Mangga kage waris lanang waris wadon. Sing arepan sawer dumateng panganten mangga. Ayo. Pantes den sawang wadon lanang si penganten manis mesme karo somai gawe bunga kamajaya eta kamajaya kamarati nyenengaken ingkang dadi wong tuane olirikan mata pada kerasa karo-karo sama gawe ribuan sing dadi wadon selendang pelangi mapengangane pengantin baru salam tangan karo karo tamu pengantin baru yen bengi beli bisa turu yen melaku irik-irikan gawe ribu oir becekan jeng iringan pantes den sawang sumping kembang kembang wijaya nyenengaken ingkang dadi wong tuane pengantin baru salam pengantin baru yen bengi beli bisa turu disambung ah mangga kage waris lanang waris wadon. Sing arepan sawer dumateng panganten mangga. Ayo. Pantes den sawang wadon lanang si penganten mesme karo somai gawe bunga kamajaya
amarati ribasane nyenengaken ingkang dadi wong tuane olirikan mata pada kerasa karo-karo sama gawe ribu ulir bejakan jengiringan kamajaya etak kamajaya kamarati ning pribasate nyenengaken ingkang dadi wong tuane Kang Penyok di syutingnya sing bener Kang Penyok. Di wadon selendang pelangi mapengangane pengantin baru salam tangan karo karo tamu pengantin baru yen bengi beli bisa turu menda dene yen mau aku irik-irikan gawe ribu sumpingan kembang kembang wijaya nyenengaken ingkang dadi wong tuane salam tangan karo-karo tamu pengantin baru yen bengi beli bisa turu disambung ah mangga kangge waris lanang waris wadon sing arepan sawer dumata pengantin mangga ayo pantes den sawang wadon lanang si pengantin manis mesme karo somai gawe bunga kamajaya etak kamajaya kamarati ribasane
ngedongaken ingkang dadi wong tuane. Olirikan mata pada kerasa karo-karo sama gawe ribu uir beja kanjeng iringan kamajaya etak kamajaya kamarati ning pribasate nyenengaken ingkang dadi wong tuane. Kang Penyok